ngalang-alangi Sliramu nyuwun kula. aku demangi panco. Mriki to kula wedi. kowe demange pancok. Lah kena ngopo nanti supplier ngelawan aku. Calon bojoku. Boten ding boten. Ora ngono to. Bojone kurang kok. Sampeyan niku ngapurancang kok melindungi binatang buas. Nek ngeten niku wong Mbok aja tumarahi pon niku kula njaluk tulung Kowe aja gawe bingung rasane atimu. Nane kan ambar mati iso ngerti wis dhewe. kula nuwun kula ke ndapras Mas Kempun. Bener ya ora sepro. Adekno jaya oh. Matur nuwun. Ingkang kula sawang pengagemanipun menika busananipun kok sarwa sae menika gembyar kadosipun piyayi nggih. Sudah. Tejo sinten? Raden Sutejo. Oh, kalih asmanipun kok Supe lho. Kula Ambarwati. Kula matur nuwun dene jenengan Den Mas Sutejo saking pundi? Aku saka Kademangan Nggih. Yuda Negara. Yuda Negara. Kademangan apa Katemenggungan? Katemenggungan. Katemenggungan. Ya nggih kula matur nuwun. Kula ngaturake matur nuwun. Dene jenengan wis nulungi kula nek ora ana Den Mas Sutejo wis dadi napa awak kula nggih to. Nggih ngaten sarene niki pun bengi kula tak nyet pamit nggih. Ya mungko dhisik. Lah pripun? Wong jenenge wong ditulungi kok ya Kok mesam-mesem kok sajake kaya piye ngeten. sakwise aku makan kene. Nggih. Kaya rasaku kemiyong nang rasa. Tegesipun tumiyong kados pundi? Aku terus Nembe sepisan kok ketemu kok nalakaken tresno lho. ya ora apa mergo jenengan kesno. Nek ngaten jenengan kuwi tegese ya pamrih nulungi ning duwe krentep, duwe kersa arep remen kalih kula ngaten to? Ayo kok menawa dadi kersane. Mboten kok kula niku tesih pengen urip dhewe, durung kepengin duwe bojo. Lah kok Pun to. Ajeng napa? Gek empun. Wong seneni bapak sing mbok kula lho niki teh. iya. Nek aku saiki tak apa jenenge ngatonke kadentane marangku. Ngatonke pripun? Mesak-mesem lho. Nggih. Yan Cinandra wana Kula niku dedeg. sejak kapan ana sami Ampun ngaten niku to Den Mas Sutejo kejaba kula nek nggih kathah wanita liya sing luwih kimplah-kimplah senajan ini mbak kula. nanging sing dadi teleng aku mung sliramu. Napa nggih? Hamba Fati Aduh Yaye Ambar Fati Ampun ngaten niku lho Pak. Kok le piyayi kok le apa mboten isin nek diperesani kawula panjenengan menika. Putra Yo sing kok jenengan. kaya ngono. Wong kayuyon iki ya kaya ngene. Ha ning kula niku wanita duweni ajining diri kok padake sak sen loro sak ndel loro ngoten kok le mak. Apa bisa Segan mono katres naan Ngaten menika to. Legani. Tresna menika tuwa saking prentuling ati kang suci, ora iso dipaksa. Lah kok panjenengan menika kaya dianggep kaya dene kula niku satu kewan sak tengahing ngalas dibedak dioncit.
Bledek. Jroning nendra katon slira. Ujug napa to jenengan? Among siji ambar. Wah. Wong siji ning kene, siji ning kono ngono to? Alah, mesam-mesem. Karepmu ra iman karepmu. Ambar wah. Sedih kula bojone. Ayo Arep ngopo? Panjenengan menika ajeng napa? Yo. Seliramu ora gelem Ora butuh. Loh, Nyawamu buruke kok. menawa Ajeng napa? pancen Gusti durung mestheke nek seliramu karo aku iki durung pedhi bojo jodoh. Sing jenengane jodohmu. Bojo akeh ning jodoh akeh. Siji pedhi loro jodoh. Gene sampeyan Telu besok tiba-tiba ngerti papan ngono kok. pakan Lah gak ngono maksa kok. ngopo ora sudi ya. Ora ati aku digawe susah utawa digawe wirang sing jenenge ambar mati. Wanita kabeh padha seneng marang aku. Aku kok nganti digawe susah utawa dek ora gelem aku iki dadi penyanyi luhur. Kabeh wanita padha seneng marang aku. Gene sing jenengane ambar mati malah gawe wirang marang aku. Aku ora trimo. Ora trimo karo sing maha kuwasa. Sukma sejati raga sejati. Bali ana ing rasane Ambarwati bisa edan tan bisa kena ditambani. Aku jengkel marang Ambarwati. Aku Raden Suteja putrane Prabu. Putrane itu mungkin Surya Negara. Aku bisa orane penyanyi luhur. Dene kok aku digawe wirang utawa digawe isin. Aku isin Ambarwati. Edan kowe ora bisa mari Ambarwati nek ora bisa sing ngilangi sing nambani aku ora bisa mari nganti apa awas kowe nganti ora bisa ketemu karo aku kowe ora seneng karo aja nyebut Raden Suteja. Kelakon apa sing dadi penjanggaku? Yo kuwi kang dialami. Allah amarah sub nek ngono. Iki manjigone jiwa ragane Ambarwati bisa edan ora kena ditambani. Ning semono yen bisa mari yen ora saka tanganku dhewe. Wis cukup. Ambarwati, Ambarwati. Kowe gawe wisangku. Lho titenono. Kowe bakal nemoni apa marang aku? Iki wingi sing marai kagolku. Ambarwati saiki nang ndi? Ambarwati saiki tak gawe dan. Lho, Ambarwati kok gawe dan. bener apa? Jan-jan Kok aku gawe kabeh. wis lho Ambarwati. wis apa? Kok kaya ngono Ambarwati kowe saiki? Iki Ambarwati to? Mak ngerti sing gawe dan aku. Lakon uripku iki. Wah wah wah. Den Mas Suteja. Ki
demang pancoran. Iki Ambarwati ora sing nambani aku. Aja tenan nglakon urip. Gusti ora bakal mari. nek bener Ambarwati udu iki. Kasandangan susah. Aku ora pangling. Kit mbiyen nganti iki. Ambarwati. Gusti bareng pepadang. Ambarwati. Sido rabi ra. Ambarwati. Kok ora Ambarwati Ambarwati. Ojo Ambarwati. Ojo. Ojo Ambarwati. Ayo ayo. Ambarwati. Bicaraan aku. Ambarwati ojo. Denmak. Ngopo? Apa? Kene ping cilik ngono. Ambarwati. Aku ojo. Ini Ambarwati. Mulai nek roh. Mas, kula nyuwun pangapunten. Ora dadi opo. Aku Demang pancoran. semono aku gawe mitenah marang kowe saenggo kowe nganti dadi edan kaya ngono. Mbok menawa aku karo kowe durung pesti jodhone. Sing diarani sing jenengane siji pesti loro jodoh, telu tekan tibane wayu papan papat lima utawa 6 marem. Ha iki saiki ngene wae, tamarem andung sinebut. Saiki sing ala diguang, sing becik padha digolek dadi seduluran. Matur nuwun. Ya wis. Jenengan pun ngertos kahanan kula. Ya ngono wae Ambarwati. Iki Wis demang aku nggih manut. pangapura. Kekalih mboten Kula dherek sing kula panjenengan pilih. nggih nggih. Pun Iya, kowe mawon, nggih. ora dadi ngopo. Saiki padha ditutuke le padha seduluran. Nggih. Sing apik-apik, sing ala diguang, sing apik digoleki. Nggih Dan nggih. Padha rukun nyawiji. Nggih. Sakniki kula tak bali. wis. Ajeng dibeke kula tenone wong tuwa kula mboten Nggih. mesake. Ya wis mboten. Mboten. Mboten.